Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Priwe kabar bosku sedaya. Mugi bosku sedaya dipun paringi sehat walafiat, murah rezeki, berkah barokah, amin amin ya rabbal alamin. Jadi iki suasanane gerimis kat mau bos, kat jam 12 awan iku wis udan dresepol ning daerah Bogor khususnya. Nah iki jam semene iki esih udan rintik-rintik. Pancen musim udan kaya iki enake yo ngopi-ngopi, nggo turu-turu, mau istirahat. Sing sadina wis nyambut gawe, berjuang menafkahi keluargane. Dadi iki nek udan nang daerahku iki, nang tempat perjalananku iki apa? Kodhok monine rame banget ya. Moni tangtung. Jadi iki menemani suasana udan rintik-rintik kayak iki, suasananya kayak iki. Jadi aku kepengin ndeleng suasana sing lagi rame banget iki bos. Jadi kodhok monine plang-plung. Jadi aku arep munggah steger, mungkin pengen deleng nangkat dhuwur iki bos. Nah iki aku munggah steger, ojo ditiru ya bos, nek urung menguasai ini. Nah iki aku suasana iki nang dhuwur bos. Aku iki suasana nang dhuwur, kepengin ngerti suara kodhok sing musim udan sing tangtung ora ana mandege. Pokoke nek udan awan-awan iki kodhok iki monine rame banget. Mungkin krungu ya suarane ya, tangtung wak wek itu. Tapi aneh iki loh, nek musim kemarau iki sama sekali ora ono sing suara-suara iki. Jadi nek musim udan, meskipun udan jam 12 awan mau, iki omongin kaya wak wek kaya. Kodhok iki monine nek lagi musim udan tok. Jadi kodhok iki biasane nang rawa-rawa biasane iki sing sering dijumpai. Tapi aku juga ora ngerti iki kodhok sing kaya apa. Tapi suarane iki rame tenan. Suarane iki rame banget, suarane wak wek. Itu sebelah kono itu tanah kosong jadi urung ana penghunine. Nah mungkin tak sepil ya bos, tak sepil tanah kosongnya mungkin ya ora begitu keton karena saiki rada gerimis. Terakhir video iki mau tak sepil priwe suasana kodhok sing rada edak. Nah iki suasana iki lagi gerimis bos, suasana lagi gerimis awet banget. Yo sing nonton video iki ojo lali di like, di subscribe, supaya aku lebih semangat meneh bos, arep ngonten apa meneh iki. Arep ngonten bisane nonton vlog kayak iki, ngomong ngalor ngidul. Mugi-mugi ya ana manfaate, bisa ngibur
panjenengan sedaya. Nah iki aku arep mlaku iki bos. Wae nang sor oke, ojo ditiru ya bos, ojo ditiru. Suara kodoknya mau rada krungu mbok. Wah. Nah itu tanah kosong jadi suara kodoknya kayak iki bos, rame nih kayak iki, jadi rame tenan. Nah iki apa gelombang apa serem iki, soalnya wit-witane iki apa wit-witane rada rimbun. Oke, suasana hujan kayak iki bos, rame tenan bos. Suasana gerimis-gerimis iki rame tenan, bener-bener rame. Nah iki aku nang dhuwur iki bos, posisinya aku nang dhuwur, jadi munggah steger. Nah orang ngerti steger ya anda loh, aku munggah anda gitu. Katanya krungu suarane kodok sing wak. Jadi kayak itu suarane kodok sing monine wak nek musim udan. Jadi mung aku bisa ngidokna kaya ngono tok. Aku juga harap mudun meneh iki. Priwe aku mudune? Oh, balik meneh. Pokoknya matur suwun banget iki bos. Weh. Pokoknya konten iki rada ekstrim iki. Soalnya munggah mengdudur. Pokoknya munggah tangga. Pokoknya ojo lali ya bos, di like, di komen, di subscribe iki bos, supaya nih aku lebih semangat meneh. Gawe video-video selanjutnya. Oke, matur suwun sing wis nonton video-videoku, video-video ngevlog kaya iki. Mugi-mugi ya dadi hiburane panjenengan sedaya nonton video Mufid official karo rebahan. Ya aja lali karo di like, di subscribe dan di komen, supaya aku lebih semangat meneh gawe konten-konten yo sing rada menghibur. Mungkin aku ngevlognya cukup sak meneh. Mugi-mugi panjenengan sedaya terhibur. Mungkin saya akhiri dari awal sampai akhir. Apabila ada kata-kata yang salah, baik ucapan atau tingkah laku yang kurang sopan, saya pribadi Mufid official asli wong Kebumen, kontennya wong Kebumen. Panjenengan sedaya saking pundi kemawon sing ningali video Mufid official, nggih salam seduluran, salam saking kula. Pilih kula kathah lepate, kathah kesalahane, kawula pribadi nyuwun agunging pangapunten. Mungkin saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.